Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini season selanjutnya, waktunya makan siang. Maksi, yuk kita nikmati nih grup sahabat sejati Radio New Mahameru. Di rumah Bapak Wanding Rembang. Itu yang tuan rumah. Pak matur nuwun panggih, mugi-mugi sing kuasa sing bales. Nah, ini setelah pulang dari halal bihalal grup Radio New Mahameru, sik bodo ya bakdan. Alhamdulillah barokah sahabat sejati tenanan bundaku malahan yo keton nang aturan nongol yo nongol nang ngarep kene. Nah, yang kerupuk monggo. Nah, yang es ini jajal 2 sejoli kalau makan bersama jajal dulang-dulangan loh. Pak Muji didulang Pak Muji. Alhamdulillah. Cet kakung lek meri ya Allah ra umum janan. Uti bibit. Ti dalam kopo kakungku tak dulang iki. Lah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mangap kong ndang gede ya kong ya ndang gede. Kene gak kelingan mantumu, Di. Lho, karo mantune, Pak ono dek kan. Sikile ora gandeng terus. Celek gandeng wae bingung to, Titi. Piye, Dek? Sikile ndak gandeng, Dek? Pun Mbak Nur kek wau sampean. Itu pun to kersane, wis marem ngeten wae. Niki kalih tawa-tawa mbok menawa duwe anak sing duwe anak rondo niki Mas Mopin ya sudah iki. Tapi saya bersahabati gadis kabeh. Lah soalnya di omah Mas Mopin itu ora nek bature terus masak-masak dhewe lho, ora pesane. Iki lek kadang wong-wong wangi golek-golekne ngono. Nah. Enak to, Gong? Mantap.